Thank you.
Coba, kowe iki lho, kok butuh duit kabeh. Yo iki. Nek tuku obat matuk ketok.
Dia napa yo? Eh? Dia napa? Ya kenal lah ngono to. Tenang to. Kowe tak crito aku. Nggih. Kuwi bocah kentan mbok tokone pencol to aku to. Aja banter-banter pas aku ngepres. Ya sini. Lah iso watu putih-putih. Eh, jong piye?
Pak Ton iki rak mboten enten BPJS, Pak niki, Pak. Kuwi nyuwun tanggung jawabipun. Maksudnya yo-yo BPJS-e sing nanggung Pak Ton. Wah, padha ae lah.